pengawasan badai timur aturakan dening panjenenganipun Ustadz Ulinoha. Ugi insyaallah kangge doa kalau suwun dumateng panjenenganipun Rama Kiai Nabahan Al-Fanani. Dumateng panjenenganipun wekdal sapa ingkang dipun semoga agen. Sallu ala Nabi Muhammad. Cek law, cek law. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam awlan nas biyawmal qiyamati aksaruhum alayya salatan. Amma ba'd. Hadratul muhtaram al mukarram para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya. Ngarsanipun Rama Kiai Mbah Yai Haji Najib, ngarsanipun Mbah Yai Nabhan, ngarsanipun Mbah Yai Abdul Basit lan sedaya para alim para kiai wonten sida mulih ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati. Sanggyaning para guru ngaji guru TPQI Imam Masjid Imam Musala sida mulih tansah kula hormati. Pangembating projo pandam pandau mingka wolodasi song-song agung wonten ing pemerintah sida mulih tansah kula hormati kecamatan Rawalo umumipun keluarga besar Popon Islam miwa ibu Munati Dek Muafiqul Maula ingkang tansah kula hormati kalian Dek Evan Ananda Wiguna bin Bapak Safik dan Ibu Turiah lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu mboten kata lompen keluarga besar ranting sida mulih Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya cintai grup Hadrah Simtuturor saking Surabaya yang saya banggakan, yang saya cintai lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat nahdi nahdiat rahimakumullah Allahumma. Monggo sareng-sareng kula dherekaken menekung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan antuan tu syafaat orang mung ngarep-ngarep tok tapi juga carane dilakoni. Lah carane kepriwe ben masyarakat sida mulih temananan sida oleh syafaate kanjeng Nabi adalah aksaruhum alayya salatan, wong sing memperbanyak, wong sing seneng maca so. Seneng apa seneng, Bu? Esuk sore wengi maca so lawat senajan sing diwaca selawat khusus sing kanggo lunasi utang. Ora masalah, alhamdulillah. Suatu ketika Mbah Hadi Giri Kesumo Demak. Giri Demak. Mbah Hadi Giri Kesumo ditekani karo wong ngapak. Jarene wong ngapak ora kepenak. Wong wetan sipate alus apalagi derajate seorang kiai banget-banget menggunakan koyo akhlake kanjeng Nabi. Mbah Hadi piyayi alus dasare ulama, dasare kiai juga wong wetan dadi mesti alus. Sing rawuh kabeh model apapun anak. Mulane cara wong Jawa nek arep nyuwun karo Gusti Allah anak japak serana tapak. Japane dongane apa? Seranane singgo serana kue apa? Biasane serana donga, ana donga omong, ana donga lantaran atau cara bahasa Mbah Yai niku bertafaul kepada benda, tafaulan kepada benda. Contoh, donga ana donga lewat lafal, ana donga lantaran benda. Wong bebojoan, cara daerah wetan kue nek nang ngarep dradeg ana wujude mantenan lho ya. Mantenan pengantenan ana wit gedang karo tebu. Itu udu ngempani setan, udu kurung gagah-gagahan,
Udukur engko pamer-pameran, itu adalah doa yang punya rumah yang diekspresikan dengan sebuah benda. Wujud wit gedang karo tebu. Biasane sing bareng gawe kan pengantin wadon, pengantin lanang kari mangkat, misale Kang Karang Rena. Contoh. Lah pengantin lanang teka maring umae sing pengantin wadon, mertua Kang pengantin wadon kue nambah pengantin lanang, besan pengantin lanang dibabak wit gedang karo tebu. Kue maknane apa? Itu bukan ngempani setan ora, tapi itu utunggo gagah-gagahan ora, tapi itu adalah doa yang ditafaulkan dengan benda, ekspresi yang punya rumah, curahan hati yang punya rumah, isi hati yang punya rumah dituangkan dengan benda. Pengantin lanang teka sak rombongan pengantin kangkung dibabak wit gedang karo tebu. Bu, maknane apa? Le, mantuku lanang, kowe wit gedang karo tebu, maknane mantuku tak geget-geget, tak gadang-gadang, aku wis mantep, ayo mlebu. Biasane wong sidamuli urung marem, nek wit gedangi urung dihias. Mung pelontrosan kaya kae, mung lenjeran kaya kae, urung marem. Biasanya men keton wah, keton anak abang-abange, sogini terong, sogini wortel. Wortel, oh wit gedang karo tebu tambane wortel. Maknanya apa Mas Ulin? Mantuku tak geget-geget, tak gadang-gadang, atiku wis mantep, ayo mlebu, tambane wortel, barang awor untel-untel. Artine apa wis ora anak pembeda? Wis awor campur ya garun teluntelan langka pembeda. Mertua ya wong tuane dewek, mantu ya anak dewek. Baleni, mertua ya wong tuane dewek, mantu ya anak dewek. Capak donga, serana, seranane apa? Biasane kembang mawar kenanga kantil, mawar urip nang sidamuli, mawarna-warna apa bae ana, sing alus ana, sing keras ana, sing atos ana, sing manden gember-gember ana, apapun ana, nang sidamuli apa bae ana, sing lemu ana, sing kering rosam lirik nyong. Karun dadak melirik kering itu aja. Ya wis apa-apa anak kita terima itu. Apapun ada inilah majemuk apapun ada. Ya nalanang ana, wadon ana, tua ana, enom ana, gede ana, cilik. Apapun anak mawarno-warno, mergani mawarno-warno, uripe kon kembang kenanga. Apa maknane kenangana kenangine, terserah kita. Nangkene ngaji, balik ngaji nyolong pitik, monggo. Terserah, coro bahasa ning malaikat Jibril, ismasyukta fa inna kemayit uriposa gelemu, ning eling siro bakale mati. Mati ono pertanggung jawaban, terserah monggo. Sing penting kembangi kandil, atilan pikiran doku mandil ngarso dalem Gusti. Alhamdulillah. Lho mulane lantaran bahak dikiri kesumo tamune warna-warna. Sopo? Oh jebule wong apak wong kulon. Mbah Yai wong wetan, dasare Mbah Yai, dasare ulama, bahak dikiri kesumo tekane wong lanang. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Opo Mas? Kula parakan canggah. Parakan canggah kue ngendi? Banjarnegara Mbah. Oh iya Banjarnegara. Nggih. Badhe nopo Mas? Kula niki teng mriki badhe nyuwun wirid, nyuwun ijazah, nyuwun amalan. Amalan nggih. Kersane nopo Mas? Kersane ben usahane kula lancar. Terus usahane kula lancar, rezekine kula gampang, hasilé kula le nyambut gawe akeh. Oh kaya niku njaluk wirid nggih, njaluk amalan nggih. Jaluk amalan, nggih Mbah. Jaluk wirid, jaluk amalan, ben usahane lancar, batine akeh, hasile akeh, rezekine gampang, gajiane pirang-pirang. Siki nyong tak takon, nggih. Kowe sampeyan jaluk amalan ben rezekine gampang, nggih. Ben usahane lancar, nggih. Lah sampeyan usahane apa? Kula usahane niku nyolong. Kula niku usahane niku begal. Kulo niku usahane niku maling, usahane kulo niku begal ngerampok maling. Oh ngono, nggih.
Mbah Hadi dengan santainya, dengan indah akhlaknya tetap ditambah, iya Rene nak, nek kepengin dadi maling sing hebat, kepengin dadi tukang begal sing ulung, kepengin dadi tukang rampok sing oli akeh hasile, Rene ditampa dengan senang hati, dengan tangan lebar-lebar, dengan hati yang penuh lapang dada, ana preman, ana wong wujude gento, diterima dengan senang hati oleh Mbah Hadi kiri ke Sumo. Kira-kira umpamane jenengan sing dadi kiai ditekani karo preman jaluk wiridan ben malinge kepenak ngrampoke olie akeh, kira-kira jenengan tetep nampak gentro apa gentrone kon balik? Kon balik, berarti jenengan ora bakat dadi kiai, ora bakat dadi kiai. Apa yang terjadi? Ditambah dengan senang hati, Renena, kowe kepengin dadi rampok sing hebat. Iya, pengin dadi rampok sing jos penrolan. Nggih, pengin dadi tukang rampok, tukang begal sing penrolan. Nggih. Oh, hasilnya akeh. Nggih, temenan. Nggih, ning siap karo gemblengane Mbah. Ya siap, Mbah. Mentalnya mental pemberani, siap. Oke. Yo, saiki kowe maring mburi. Kowe bisa wudu apa urung? Dereng. Ulane ayu maring mburi masjid ana blumbang gede. Ana kolam ana blumbang gandeng kowe urung bisa wudu, ayo kowe diudari kelambi katokmu, ucul-ucul kabeh kowe ndang kungkum nang jero kolam, kowe ndang ciblon silem nang jero blumbang, banyune bersih. Wong nyatane udu tempate sing kotor tapi wong nyatane bersih, nyatane nggwatus bocah, bocah san santri. Wis saiki kowe maring mburi, aduso ning kono, wong kowe urung bisa wudu, siki kowe kungkum, kowe siblon, kowe silem, kowe nang kono aduse kecekel, wudune kecekel. Wis sampun Mbah, mentas. Nggih. Yo siki maring jero masjid. Nggih, Mbah. Lah nopo? Yo sembayang rong rokangat. Kula dereng saged sembayang, Mbah. Kowe urung sia sembayang, dereng. Ya wis kowe tirokna bae. Tirokna mawon. Nggih. Bae nglakoni apa? Kowe tirok-tirokna. Solu kama ra'aitumuni uso usoli sholatlah kamu seperti melihat aku sholat, cara bahasane Kanjeng Nabi. Wis kowe deleng nyong lakoni apa? Tirokna. Nggih Mbah, siap, karena kowe urung bisa sholat. Mbae ruku kowe ndingkluk, mbae sujud kowe nglabruk. Tirokna bae tirokna. Nggih Mbah, siap. Wis, nggih. Rong-rong kangat sembahyang hajat. Dilakoni rampung, salam-salam rampung, Mbah Hadi madep wingking matur. Nah, kiye ana wirid, kiye ana amalan, kiye ana wirid, kiye ana amalan. Kowe jarene kepengin dadi tukang rampok sing penrolan, kepengin dadi tukang gentro sing hebat, sing ora cekacek tapi sing penrolan tem. Nggih Mbah, kula siap. Temenan kowe mantep, mantep Mbah. Nggih, ya syukur. Saiki jarene mbuh saka sapa wong ki ana wujude pedoman petunjuk kowe supaya maca Allah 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 Allah. Kon maca Allah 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 Allah. Wong gentro kon maca selawat busro yo ora bisa. Bisane maca Allah Allah Allah. Nggih, siap. Nggih, temenan. Nggih. Lah niki kula maca pirang jam, Mbah? Kula maca ping pirang ewu? Rosa akeh-akeh le mu maca aja pati-pati menyat lan mandek le maca Allah Allah nek urung genep maca selama 40 dina. Siap apa ora? Siap Mbah. Loh, anak apike dadi gentok apapun kondisi siap. Siap Mbah. Oke, syukur. Siap, siap. Aja pati-pati menyat kang papan panggonan nang kono, saiki kowe jagung nang sakan jero masjid mapane wetan kidul. Nggih Mbah. Aja pati-pati menyat kecuali sembayang karo batal wudu. Nggih. Nek sembayang waya jamaah melu jamaah rampung salat jagung maning Allah Allah diwaca wiridane. Nggih. Atawa kowe batal wudu ngisi ngentut dan sebagainya sing batalakan wudu, silakan ambil banyu wudu jagung maning maca Allah Allah Allah. Nggih. Perkara pangan kowe tek jujugi, ora usah bingung panganan. Karin jaluk tinggal kering mangsora dijujugi. Nggih Mbah, pangan ngono pira jatahe sedina ping 5 sekalian ora bakal kurang pondokku kene. Nggih Mbah, siap. Apa yang terjadi?
patang bulu dina sing diwaca Allah, Allah, Allah. Ora pati-pati menyat kecuali sholat karo batal wudhu, jod banyu wudhu, kemudian jagong maning. Nggih mbah, siap. Patang bulu dina dilakoni bukan perkara apa-apa, tapi gemblengan meripate digembleng. Gembleng apa meripate? Nyawang seorang mbah yai sepuh gawa panganan mungopeni tukang begal, mungopeni tukang rampok, padahal mbah hati santrine akeh. Tapi mbah hati njujuki karo nampan dewek, meripate si preman dideleng kaya ana wujude mbah yai. Mbah yai ulama besar, punya pondok besar, tapi nyatane dengan nikmat saja mbah yai jujuki ngater makanan go sapa udu tamu agung wujude mung terima gentok. Gentok dididik meripate nyawang, ya Allah, ono kiai gede kok gelem-gelem njujuki nggo aku mung sipate preman, sipate tukang begal, bokonge jagong grok patang bulu dina, atine dideder maca Allah, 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 batine dideder ngucap Allah, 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 Allahu, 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 Allah. De muafikul maula salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi dawil Quran salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran salatullahi wassalam ala man uhiyal Quran wa ahli baitil kiram wa sahbi dawil Quran ya Rasulullah.
karo dongeng nulis lan maca tembe burine bakal sanga soro kelawan kanca dulur dulur lan tangga kang padha rukun aja tak asia iku sunae rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita uripe ayam romong saeman tulungi rasa tanda yen iman sabar narimo pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah Allah Muhammad. Atine dididik kanthi lafal Allah, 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 Allah. Walaupun dipaksa tapi paksane supaya ngucap ati lesan, lesan lan ati Allah, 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 wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Rahasia kaya ngapa modele Gusti Allah maha ngerti apa mele nyebut asmane Gusti Allah, Allah, Allah. Atine dikembleng, lesane dikembleng, bokonge dikembleng, mripat dikembleng. Iya, ingatase anak kiai sepuh, ingatase anak ulama besar, santrine pirang-pirang kok gelem-geleme ngopine aku mung sipate tukang merampok, mung sipate tukang gentro, mung sipate tukang maling kok ya gelem-geleme akhire preman tersebut atine dididik, batine dididik, awake dididik, mripate dididik kon weruh kaya ngopo sipate Mbah Hadi yang luar biasa. Rampung tirakat 40 dina Mbah Hadi ngendika yunak maring dalem nggih Mbah untuk tang dalem Mbah Hadi ngendika wis nak kok wis rampung tirakat wis ana japane wis ana seranane wis ana tapane wis saiki kowe bali arep bali-balia arep ngrampok-ngrampoka arep begal-begala arep nyolong-nyolonga tak jamin tak tanggung selamat dijamin ditanggung selamat nyolong angel kon kewenangan ngrampok mesti oleh hasile oleh akeh ora mung rampok dipaksa tapi bahkan dirampok sing dirampok malah nyoh digawa pengana saking mandi nitongan Mbah Hadi saking dijamin tanggung waras selamat apa jawabane padahal digelar arep bali-bali ya arep ngrampok-ngrampoka arep nyolong-nyolonga arep begal-begala mangga nak bali yang anah apa jawabane jawabane genro tadi Mbah kulo teng riki mawon mati urip kulo teng riki mawon sababe apa nak kulo mripat kulo dididik ono sawangan yang luar biasa sawangan apa ingatase panjenengan Mbah sepuh ingatase jenengan ulama besar kok gelem-gelem kethayalan kangelan jujuki nampan isine panganan gumangan kula
nggo nginum kula. Gelem-geleme sampean mbah, sedangkan sampean panjenengan santrine akeh, tapi kok panjenengan gelem ridak jujuki panganan isine nampan isine panganan, jujuki orang go tamu agung, tamu wujude mung kentok kados kula, ing atase kula sipate bajingan bangsat pitulikur, tapi kok jenengan kersa sanget, jenengan kok remen sanget kali kula, nganti dinan-dinan jenengan kersa jujuki panganan kali kula. Bokonge kula dididik kon jagong patang bulutina, atine dididik perkara Allah Allah, lesane kon dikiran kon wiridan, atine kula dididik meripati kula dididik, terketuk hati kula mbah pun kula mriki mawon, mati urip kula nderek panjenengan mawon. Kaya niku nak, nggih, ya wis. Barokahe seorang gento diterima dengan lapang dada oleh seorang kiai, apa yang terjadi? Kalau dari awal kon balingana balik gendro rusak ngene-ngene, maka gendro tersebut orang nana titik sadar. Tapi barokah mbah hati nerima dengan nikmat, nerima dengan senang hati, koyo sipate Kanjeng Nabi, nopo al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah seorang ahli ilmu yang memandang siapa saja, apapun wujude umate Kanjeng Nabi, ora pandang kue gendro, ora pandang kue siapa baik, dipandang pandang dengan bi'ainir rahmah, dengan kacamata penuh kasih sayang, dengan sentuhan kasih sayang. Nek kangar bali bae urusan ngene-ngene, akhirnya tidak ada cerita anak gendro dadi seorang kiai. Dididik oleh Mbah Hadi, ilmu Quran diwarai, kitab diwarai, ana wujud apa saja sampai hisip-hisip diwarai kabeh, solawat diwarah na kabeh, wis rampung mondok ke gendro tadi, mbah yang ngendika, nak wis nganah kowe bali maring desamu, walau kolilan ora ketang setitik ilmumu ditularaken maring bocah-bocah, ternyata kondur teng desane niku dados murid nopo mursyid tarekah, nanging boten wonten rasaken karena boten kagungan keturunan. Niku tiyang para kancanggah Banjarnegara, sentuhan hati seorang ulama besar, sentuhan kasih sayang seorang ulama besar mampu merubah seorang gentro sing mone seneng bekal maling rampok beralih dadi mursyid tarekah. Alhamdulillah. Ya pada baik karo Kanjeng Nabi ya, karena ulama adalah pewaris Kanjeng Nabi, al ulama warasatul anbiya. Jeng Nabi dilempar batu oleh orang-orang Taif, jeng Nabi dilempar sampai berdarah-darah Kanjeng Nabi, malaikate sing ora terima, jeng Nabi terima-terima saja tapi malaikate sing ngamping-ngampingi ora terima, nyebut ora terima. Diperlari Kanjeng Nabi sampai ke kebun anggur waktu itu karena dilempar batu oleh wong Taif sampai kepalanya berdarah-darah Kanjeng Nabi. Oh, singarane malaikat remet-remet asto saking getar pater wawurahan, saking ora terima ono kekasih Allah dilempar sampai kepalanya berdarah-darah. Malaikat yang ngendika, Kanjeng Nabi, lila nono aku tak jalu kelawan Allah. Cekel Gunung Slamet, cekel Gunung Kelud, cekel Gunung Merbabu, tebalang karo wong Taif, mongsora penting gepeng dadilan mati, cara bahasa Inggris the modar, the modar, mongsora mati kape. Apa jawaban Kanjeng Nabi? Ojo, angger umatku sing nang Taif dilempar gunung, ya mengko mati kape, nek mati kape nyong ora duwe harapan wong kae mlebu Islam. Tapi kebangetan, kebangetan lah tetep kula menaruh harapan malaikat. Siki wong kae urung mlebu Islam ora apa-apa, mbok menawane anake ana sing mlebu Islam. Lah nek anake urung si bandel bae, mbok menawane putune gelem mlebu Islam. Jeng Nabi selalu menebar maslahat manfaat, menebar kebaikan akhlake Kanjeng Nabi. Bukan Jeng Nabi marah kecewa mboten, malah Kanjeng Nabi ndonga kanggo wong Taif sing telah melempar sampai berdarah-berdarah Kanjeng Nabi. Apa dongane Kanjeng Nabi tumrape wong Taif? Allahumma ihdin qaumi fa in innahum la ya'lamun, ya Allah ridailah mereka, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Lah wong ora ngerti ya jadi tomai, ora ngerti ya ditidoki, wis ditidoki tetep ngeyel jorok nasisan, ditidoki ngeyel baik.
Orang ngerti aja didomai, wong orang ngerti kon didomai, titik doki. Ge sing bener kaya ge Mas, sing bener kaya kiye Bu, sing bener kaya gedek, titik doki. Wong ora bener titik doki. Wondene ngeyel bae jlomprong nasi sas kan karep-karepe. Wong sing penting wis nidoki sora ina wis nido, nidoki kan gak niku njeng napindonga dengan penuh kesabaran. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ridailah mereka kaum saya, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Ya Allah, begitu Kanjeng Nabi sabar momong kula jenengan sampai Kanjeng Nabi sujud ngarsa dalam Allah, orang menyat-menyat sirah Kanjeng Nabi, kepala mustaka Kanjeng Nabi tidak serta-merta diangkat kecuali sampai Allah ngendika, Muhammad angkatlah kepalamu. Mboten jeng, mboten ya Allah. Lah kowe pengin apa? Saya baru mau mengangkat kepala saya ya Allah, nek kula sampun diparingi hak syafaat nggo nyafangati masyarakat sida mulih, nggo nyafangati masyarakat tra walau termasuk karang rena. Barokai kita punya seorang sosok nabi yang satu-satunya di antara nabi ribuan-ribuan nabi, di antara ratusan para rasul kebingungan nalika datang ora-ora mahsyar. Nabi Adam bingung mergane duwe salah, Nabi Musa bingung mergane duwe salah, Nabi Nuh bingung mergane duwe salah, Nabi Yunus bingung mergane duwe salah, mikir kesalahan masing-masing para nabi. Tapi Nabi Muhammad tampil sujud ngarso dalam Gusti Allah, belum mau mengangkat kepalanya kalau Allah belum mengabulkan keinginannya. Apa keinginan Kanjeng Nabi? Beliau mboten mikiri keluarganya piyambak, tapi mikiri masyarakat ra walau mikirakan masyarakat sida mulih. Ya Allah, saya belum mau mengangkat sirah kulo, apabila kulo tering tiparing hak syafaat gue nyafangati umat-umatku. Alhamdulillah. Siji, nomor loro, kita bersyukur punya nabi namanya Muhammad. Muhammad artinya orang yang terpuji. Artinya walaupun wong niku gethinge kaya ngapa karo Kanjeng Nabi, Abu Jahal nyebut Nabi Muhammad tetap Abu Jahal, walaupun sengite kaya ngapa karo ponakane dhewek, tapi lagi manggil Kanjeng Nabi dengan nama Muhammad, dia tetap memuji Nabi Muhammad, yaitu heh di Muhammad berarti kalimat teh, heh di wong sing terpuji, heh di wong sing terpuji. Kita tidak membayangkan apabila kita punya nabi-nabi seperti nabi-nabi palsu di Indonesia. Ada nabi namanya Musodek, ada nabi namanya Sayuti, sing paling parah wong wadon wong Indonesia ngaku nabi jenenge Lia Aminuddin, terkenal Lia Eden, sing anyar maning 2013 nang lereng Gunung Lawu jenenge Sutarmin, ngaku-ngaku dadi nabi. Umpamane nang sidamuli solawatan kon nabi ini jenenge Sutarmin, jajal kaya ngapa sallallahu ala Sutarmin, ora enak ora. Ya Bu ya, ini seneng banget ki sidamuli ngesuk tanggal 23 rep solawatan, asik luar biasa. Sing mangkat solawatan aja mung deleng Habibie sing gagah, aja mung deleng Guse sing gagah, tapi seneng cinta karo Kanjeng Nabi. Perkara Habibie ganteng, perkara Guse ganteng bonus, tapi serta merta paling utama adalah baru kemangkat solawatan, seneng solawatan nyebut asmane Kanjeng Nabi, muji asmane Kanjeng Nabi, aksaruhum alaiya solatan. Nomor 2, baru kemangkat solawatan berarti di malam itu tarkul ma'asi. Barokah mangkat solawatan berarti wengi kuwe ora nyolong jagunge tanggane, ora nyolong ayame tanggane, wong mangkat solawatan. Alhamdulillah, luar biasa. Lho ngoten, begitu seorang Mbah Yai Mbah Hadi Giri Kesumo menerima sosok preman, kaya ngapa wujude, kaya ngapa lu. Coba betapa Sayyidina Umar diterima dengan tangan terbuka oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane cara gampangane sidamul kepengin makmur, sidamul kepengin maju, contohe Kanjeng Nabi. Napa Kanjeng Nabi gandeng 4 sahabat utama. Nomor 1 adalah Sayyidina Abu Bakar, nomor 2 adalah Sayyidina Umar, nomor 3 Sayyidina Utsman, nomor 4 Sayyidina Ali. Contoh simpel saja, miniatur saja. Bobo kepala desa Sidamuli kepengin Sidamuli tambah maju, maka jangan tinggalkan 4 perkara yang seperti dicontohkan oleh Kanjeng Nabi. Nomor 1 simbole Abu Bakar, simbole tiang sepuh. Maka Pak Lurah kepengin semakin maju menika Sidamuli, jangan sekali-kali ninggalkan poro kiai, ninggalkan poro sesepuh. Mbah Yai, mbah sesepuh ora dijaluki duit ora masalah, dijaluki nasehate, dijaluki donga restune, dijaluki pertimbang ngane. Umaro aja ado kang ulama. Alhamdulillah.
Nomor dua, kepengen Sayyidina Ali tambah maju setelah Sayyidina Abu Bakar adalah Sayyidina Umar. Wong jaduk, wong pinter, gelut, gede dhuwur, alisi gatuk gagah, angel senyum Sayyidina Umar gagah luar biasa. Tapi gagah-gagah kayak Sayyidina Umar takut dengan tiga hal. Siji wedi karo Gusti Allah, loro takut dengan Kanjeng Nabi, nomor telu wedi karo bojone dhewek. Duh, tenang saja bagi bapak-bapak yang simbolis suami takut istri. Ih, ayo temen ki kucingnya. Oh lagi meteng. Aduh, lenje temen kucing, mulane dalam meteng, mulane jalan-jalan jebuk dalam meteng bu sampean. Wilen jem lakuni kateko. Yeah. Kucing lenje metengan banget. Mulai sampean aja jalan-jalan jebuk metengan banget. Lah. Ya Allah, luar biasa, kucing bemelu ngaji. Alhamdulillah. Loh, ini kan Sayyidina Umar niku takut dengan tiga perkara. Satu, takut karo Gusti Allah. Nomor dua, takut karo Kanjeng Nabi. Nomor tiga, takut wedi karo bojone dhewek. Suatu ketika ana wong lanang gogoh, gede dhuwur, pinter, jenenge sapa? Namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar sosok hebat, panglima perang Kanjeng Nabi, gelut angel kon kalah, perang angel kon mundur. Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari. Pinter, ganteng, sugih, digdaya, gelut angel kon mundur, perang angel kon kalah. Wis sempurna, setengah dari sempurna. Tapi ternyata garwane Sayyidina Abu Dzar cerewete ngungguli 17 desa. Sampai Abu Dzar niku setengah menopo bingung. Ya Allah, nyongjane kurang apa ya Allah. Sugih-sugih, pinter-pinter, digdaya-digdaya, kong lemret wong dute akeh. Tapi ndelala Gusti, nyong do ingon-ingon siji kae. Titene tak tuker tambah mangsa ora. Niku Sayyidina Abu Dzar cari bojone arep dituker tambah karo pitik 5000. Tapi seturung ditukar tambah Abu Dzar kelingan. Kelingan apa? Abu Dzar punya pepunden Sayyidina Umar. Sayyidina Umar panglimane Kanjeng Nabi, bodigate Kanjeng Nabi, sahabat digdayane Kanjeng Nabi. Hebat Sayyidina Umar. Hebat. Mulane seturung ditukar tambah bojone Abu Dzar, Abu Dzar pengen terlebih dahulu sowan teng dalem Sayyidina Umar kapuri nyuwun solusi kepripun ge carane naklukna nekuk bojo sing cerewet. Akhirnya sore-sore Sayyidina Abu Dzar mlaku-mlaku, cara bahasane yang ngendrong lah. Sore-sore mung perlu nih kepengin curhat. Lho, mung perlu nih kepengin golet solusi kepriwe carane nekuk bojo galak, kepriwe carane manaklukan istri sing cerewet. Ya radio bodol. Ya, sore-sore. Ki juga saya belajar, mbok besok bojoku cerewet. Mbok, tapi muga-muga ya ora wong nyong wis cerewet. Lah, wis barang kaya niku sore-sore arep ndodok lawang wis mlaku. Sayyidina Abu Dzar arep ndodok lawang dalam Sayyidina Umar. Wis arep ndodok lawang ora sida. Meneng sedhela. Kenapa meneng sedhela? Ternyata nang jero omah ana wong lanang lagi domae nang sing wadon. Sapa niku? Sayyidina Umar lagi diomprang nang bojone, namanya Bunyai Atiqah, garwane Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kon perang angel kon mundur. Sayyidina Umar kon gelut angel kon kalah. Aja mening adu antep adu banteng. Sewu mungsuhe Umar, Umar bergenggeng angel kon mundur. Gagah digdaya ora wedi mati Sayyidina Umar. Khotbah kon alus ora bisa. Sayyidina Ali alus, Sayyidina Utsman alus, Sayyidina Abu Bakar alus, cukup nganggo tongkat. Ittaqullah. Alus dirongokna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman pakai tombak. Ittaqullah. Krungu cekelan tok alus Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ittaqullah. Alus dirongokna, tapi Sayyidina Umar ora terima nganggo tongkat, ora terima nganggo pedang. Nganggo apa Mas Ulin? Nganggo pedang ditutut. Ittaqullah. Semejit kayak kabeh. Orang anak sing wani ngantuk nek khotbah Sayyidina Umar kayak kabeh. Inggi. Wis wedi kami gilan kocap Sayyidina Umar sing khotbah. Gagah menggebu-gebu Sayyidina Umar. Tapi gagah katus niku Sayyidina Umar domain nang sing wadon ndingkluk.
Dikdayane Sayyidina Umar domaina sing wadon ding kluk. Menang 1000 bahasa tanpa ada kata-kata Sayyidina Umar. Wah, bingung Abu Dzar. Ya Allah, kayak nyong golek solusi malah sing dijaluke solusi pada bebeti karo sing wadon. Si kepriwe lemes dedes kayak ngeple-ngeple nang ngarepane iki. Aduh, kepriwe kaya kiye. Wong nyate Kang Umar njaluk solusi malah sing dijaluke solusi pada bebeti karo sing wadon. Aduh, kepriwe. Akhirnya keton nang jero wis anteng, sepinyenyet ora ana apa-apa berarti serambung domae nang sing wadon. Akhirnya Sayyidina Umar didodok lawange oleh Abu Dzar. Alon-alon, karena apa? Ngerti sing lanang nembe domae nang sing wadon, mulane lem dodok alon. Alon. Dok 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 dok. Assalamualaikum ya Umar. Waalaikumsalam. Siko bergalak. Padahal nembe domae nang sing wadon. Siko bergalak. Waalaikumsalam. Sapa? Kulo Abu Dzar. Ya Allah Abu Dzar, tak kira sapa. Anapa Abu Dzar? Ora sida. Lah nang apa? Badhe beda karo bojo. Wong niate Kang Umar njaluk solusi malah sing njaluk solusi pada pepet diomprang nang sing wadon ding ding kluk meneng 1000 bahasa tanpa berkata kata. Akhirnya ya wis lah matur ya Umar, nyong arep takon. Takon apa? Jane kaya kiye nyong Kang Umar kuwe arep njaluk solusi kepriwe carane nekuk bojo cerewet, kepriwe carane naklukna bojo cerewet, kepriwe carane menjinakan. Kaya kawan buas weh, dijinakan, dijemenjinakan istri yang buas, istri yang galak. Jarane kaya niku, niku Umar, sinten bunyai ati kau wis nguping nang buri tembok. Wis nguping. Oh, titeni nek bojoku ngomong nyongkar kaya radio bodol, omahe maning. Wis diancam, omahe maning. Kira-kira kau jawabannya sengak, jawabannya orang enak nang ati, omahe maning. Wis diancam karo Sayyidah, sinten ati, ati kok. Garwane Sayyidina Umar, tapi apa jawabannya Sayyidina Umar, bu, luar biasa. Wahai Abu Dzar, bojoku karo aku pancen sing keton kerja aku. Wong lanang keton kerjane, wong lanang kesel, iya, tapi kesel wong lanang keton kerjane. Oh, kesel macul wong nyatane nggawa pacul. Kesel wayangan wong nyatane nembe dalang. Genah kerjane apa ngodene apa keton, tapi wong wadon kuwe kerjane ora keton, nek kesel-keselan lewe kesel wong wadon. Aja mung ngawe jempol, sawer. Leija, ku jempol. Ya Allah, lenggi masyaallah. Wong lanang kerjane keton macul, keton pacule, wayangan keton wayangane, wayange kontraktor keton traktore. Kesel wong lanang kesel, tapi kesele wong lanang ya kesel, ilange juga cepet. Apa tambane bali ngode disambut nang ibune bapak. Mangga ngopi awek nanti kopi ini sih ge aduh lah kepriwe rana kopi apa nu mah warungnya tutup sing bakul warungnya melu ngaji sih dadi ya Allah niku ngopi karo udut pahpo karo si Iran seneng banget wis masyaallah. Lah nek wong wadon kerjane ora keton, tapi nek kon kesel-keselan luwe kesel wong wadon. Kesel atine, kesel awake, kesel pikirane wong wadon. Nek wong lanang kesel iya, nyong ya wong lanang ya melu kesel ndalang sewengi muput sikile jejek kotak karo cempala dredek-dek-dek tangane obat dolanan wayang karo ung. Remono remangus wombi ambreng ngengkate karenan ning kaswasi aneng margo amat langkung nganti jempule lecet. Karena apa kulo jepit wesi, wesi nggo ngantem keprak, wesi nggo ngantem keprak tangane nyekel gedhog dorok dok dok crek crek sewengi muput nganti ana sing takon masulin dalang sewengi iya apa ora kebelet nguyu iya. Ya aja pempesan lah.
Pesan yang ganjel ya kan. Malah nasi ngomong berarti nganggo selang ya mas. Selang itu ngisirna panggung kayak ya aja yang elmaning diselup nama ring selang. Mende selup nama ring selang ya. Ya bu ya, aja bayang nalu. Mune dalang diselup nama selang. Karo pipa, iyalah. Karo pipa rucika gede banget ya. Gengge, wong lanang kesel kerjane keton, keton kesel tapi keton kerjane ilang juga kesel, kesel juga gampang ilang, ilang bang gampang bisa kesel urudut ngopi-ngopi guyon karo kanca batir wengi-wengi tenisan buora, ya ketone kesel tapi nyatane seneng ya ilang kesel. Wong wadon kerjane ora katon, tapi nekon kesel-keselan asline lebih kesel wong wadon. Bocah nangis sing gendong sapa ibune, bocah ngompol wengi-wengi sing genti popok sapa ibune. Wong bapak kekon momo malah melu turu nang jejere. Lah ibune sing lah ngurusi kumban, ngurusi dapur, ngurusi apa-apa mbora mbora. Mulane nek ana bapak mandan kayong sengak karo ibune, silakan ibune mandan nantang karo bapak. Pak. Kinyung ora mari lho ya. Maksudnya niatku apik, niatku apik. Misalnya bapak kayong repate beratan karo ibune dan sembarangan karo ibune, ibune bisa ngendika, "Pak, nyong repuran jaluk apa-apa, siki kaya baik, bapak kurung ngerti keselnya nyong, siki kaya baik, gentenan sedina baik, nyong dadi wong lanang, bapak dadi wong wadon." Ibune sing mangkat kerja, bapak kayak nguga bocang, ngadusi bocang, gentini popok, momong, gendrong, ya, ya jajal, kon ngerasana sedina baik kaya ngapa. Wis kecekel setengah hari, wis hebat. Fisip dadi wong lanang membaru pat dadi wong wadon ben ngrasakna kaya ngapa kesale dadi wong wadon ngumbah-umbah masak nah, ngadusi bocah. Lah wong wadon nek stres kuwi angel ilange. Mulane ketika wong wadon lagi ngomel ngomprang omahe sing lanang itu udu mergane sengit karo sing lanang mboten, tapi itu lagi sedang membuang sampah kehidupannya. Mulane wong lanang kudu siap dadi tempat sampah. Duh, mending sing lanang ngomai, sing wadon ngomai bojo, lenek ngomai tanggane. Lu coba, ana wong wadon bantingi piring, tapi piring atuh, mending daripada banting anake. Dadi kabeh mau cara Gus Basing sederhana saja, rasa sing muluk, muluk. Alhamdulillah bojoku njaluk duit maring nyong bae. Alhamdulillah daripada njaluk duit maring wong lanangan liya. Nggih, nggih. Mulane secara Gus Bas sederhana saja simpel, alhamdulillah bojoku cerewet berarti si urip. Iki bae. Alhamdulillah ora niliki berarti si urip, bro. Ora datak ditiliki dadane si ambekan apa ora berarti si urip. Iki simpel saja. Cara Gus Bas hidup sing simpel-simpel saja, cara Gus Dur gitu aja kok. Repot wis iki niku. Lah, pramila niku sinten Sayyidina Umar jaduga kaya ngapa? Tapi perkara perempuan sangat memuliakan seorang perempuan, seorang istri. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Duh, simbole wong sugih maka kepala desa aja nganti kurangan channel. Kudu duwe channel ke atas, Pak Camat, Pak Dewan, ben ngapa pembangunan Sidamuli semakin maju, semakin merata. Kenapa? Punya channel ke atas, duwe channel bupati, duwe channel pejabat tinggi, ben ngapa? Ben sering ditiliki Sidamuli oleh pejabat-pejabat. Dadi giline ora bosok bae, giline ora rusak bae. Kenapa? Ya karena ada channel ke atas bisa bisa dadi mbat-mbatan sampai ke DPR, ben dandani tambah maju Sidamuli. Kan begitu cara gampangannya. Sing nomor 4 adalah simbole Sayyidina Ali, simbole pemuda atau anak muda. Maka kepala desa tidak boleh meninggalkan golongan pemuda. Kenapa? Subhanul yaum rijalul ghad. Pemuda-pemudi hari ini, anak-anak hari ini adalah pemegang estafet kepemimpinan masa depan. Besok 20 tahun, selawe tahun ke depan, orang nutup kemungkinan Bupati Banyumas asale Kang Sida Muli putune Mbah Nuruddin almarhum ngene. Aduh, diamine.
Ya Allah, seneng banget. Ya Allah, bunga banget niki, luar biasa niki. Muga-muga cara biasane niku mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sapa wong sing iman karo Allah lan dina akhir, wong sing mulya kena napa tetangga-tangga dulur tangga tep paro. Insyaallah de mau muafikul maulad dan de evan ananda wiguna. Orang mung pinter perkar agama saja, tapi koyo Mbah Hadi, koyo sipate Kanjeng Nabi sing akhlake mantep, etikane unggah-ungguhe hebat, perkar agama wonten Mbah Nabhan, wonten Mbah Najib, wonten Mbah Basit, monggo nyuhun ngilmune Mbah Nabhan, nyuhun ngilmune para ngadim kiai, karena ada kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laulal ulama lama arafnal anbiya. Nek nang sidamuli ora ana kiai, tangeh lamun kula jenengan bisa kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, nek nang rawalo orang nana ulama, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kita bisa ngerti syahadat, bisa ngerti carane sholat, bisa ngerti carane maca Quran, bisa ngerti tata cara khataman menikah, yo goro-goro wonten Mbah Nabhan, wonten Mbah Najib, wonten Mbah Basit, lansane sipun ulama-ulama wonten ing sida mule. Terus perkara ilmu ini mantep, jangan lupa al-akhlak fauqal ilmi, akhlak etika adab di atas ilmu. Contoh Mas Ulin, contoh. Ada ulama besar namanya Syekh Sari As-Saqqati. Niku paman, niku juga termasuk dari paman dari Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Sari As-Saqqati niku seorang ulama tasawuf tapi duwe toko. Duwe toko nang pasar Baghdad. Nang ibu? Ibune ngerti Baghdad? Baghdad kuwe kang Banjar Parakan. Ngulon bae kono nyabrang Jatilawang. Lah Baghdad kuwe Syekh Sari As-Saqqati duwe toko nang pasar Baghdad. Suatu ketika Syekh Sari As-Saqqati niku duwe amalan maca istighfar astaghfirullah astaghfirullah selama 30 tahun. 30 tahun mulanya sampai ada seseorang bertanya, Syekh, lima ada, kenapa? Jenengan maca istighfar 30 tahun, apa jenengan duwe apa anu, torekoh nopo, ora, apa amalan apa, ben ngapa, mboten. Lah kenapa jenengan istighfar 30 tahun, Syekh? Aku duwe kesalahan siji, tebusane maca istighfar 30 tahun. Kesalahannya apa? Kesalahannya gara-gara aku ngucap alhamdulillah. Loh, kita kan ora sampai, loh, kepriwe, maca ngucap alhamdulillah kok dadi kesalahan. Ah, mulane dirongokna sing temenanan. Nggih, Syekh. Pripun niku maksude, Syekh? Kaya kiye? Suatu ketika aku kan duwe toko nang pasar Baghdad. Nggih. Suatu ketika ana wong ngabari. Ngabari apa? Ngabari kalamun pasar Baghdad kebakaran. Syekh, ana kabar buruk. Kabare apa? Pasar Baghdad kebakaran. Astagfirullahaladzim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nampa musibah inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Kabeh duwe ke Allah bakal kondur marang Gusti Allah. Tapi ada kabar baiknya, Syekh. Kabar baiknya apa? Ada dua toko nang pasar sing ora kobong. Salah satunya tokone panjenengan. Alhamdulillah, tokoku ora kobaran, tokoku ora kobong. Wis kaya niku, esuk ana kabar kaya kowe wengine ngimpi ditekani karo Kanjeng Nabi, ngimpi. Dadi ketika ibu bapak ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, itu bener-bener Kanjeng Nabi. Karena setan iblis ndak mampu dan ndak diizinkan oleh Allah ngimpi nyerupai Kanjeng Nabi, baik nyata utawane nang jero mimpi. Wis ketemu ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, Bu? Paling pol ya ketemu Kanjeng Pardi. Nanten angel ketemu Kanjeng Nabi. Lah barang kaya niku Syekh Sari As-Saqqati ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, dielingna karo Kanjeng Nabi. Sari, kowe duwe salah apa? Nganti swarga hurig. Lah, kula duwe salah napa Kanjeng Nabi? Coba dieling-eling, mau esuk ana kabar kepriwe? Anu Kanjeng Nabi, kulo nampak kabar pasar Baghdad kebakaran. Iya. Terus kowe ngucap apa? Kulo ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Betul. Terus, tapi ada kabar baiknya Kanjeng Nabi. Kabar baiknya apa? Kulo niki nampak kabar kalamun ada dua toko sing ora kobaran. Terus salah satunya toko niku lho. Kowe ngucap apa? Kulo ngucap alhamdulillah. Alhamdulillah simbole seneng apa susah? Seneng berarti kowe seneng di atas penderitaan orang lain.
Kowe bunga di atas penderitaan orang lain, kowe seneng syukur toko moroko bareng, tapi ewon-ewonan toko kobong kabeh, tapi kowe maca mocong nopo ngucap alhamdulillah. Nggo nebus kesalahane sing diwaca istighfar 30 tahun ini, betapa para ulama menjaga akhlaknya. Walaupun bener tapi sok kadang ora kebenaran, wong nyatane angel dadi wali, sekecap mesti dadi niku sipate para wali. Lho coba, sipate wali sekecap niku dadi, sekecap di salah ditekani karo Kanjeng Nabi, salah dieling karo Kanjeng Nabi, coba urusane swargane rokone derajate seorang wali. Wali ndonga landep kenapa? Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ala eling-eling inna satemene awliya Allah, waline Allah, la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir, dan tidak pula bersedih hati, bombong seneng. Kenapa? Seorang wali akeh masalah kaya ngapa, tetap kudu eling nikmat-nikmate Gusti Allah. Mulane pada Sayyidul Istighfar, ono kalimat Allahumma anta Rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ana ala ahdika. Tetap nangkono, tetap disematkan abu ulaka binikmatika alaiya. Ya Allah, aku panjenengake dosane, aku panjenengake lupute ya Allah, tapi abu ulaka binikmatika alaiya, tapi aku juga tidak melupakan nikmat dari panjenengan. Kerasa dosa iya, kerasan dosa iya, tapi jangan sampai kakean kerasan dosa sampai melupakan nikmat kopi sing teka. Warunge wis buka, warunge dibuka, ditata kopine. Nah, niki pira pak 3000 apa iki? Alhamdulillah. Wis kontrol banget nggih. Seneng banget wis. Ngopi Mas, ngopi. Ngopi, aja ngendi ora ngopi. Ya Bu ya, masyaallah. Niki De Muafiqul Maula bin Pak Nislam kalian De Evan bin Bapak Safik. Wis muga-muga barokah shalawat, barokah menika khatmil Quran, dados shalah ingkang alim, ingkang alima, ingkang bejo manfaat maslahat dunia akhirat. Allahumma amin Allahumma ya Rabbal. Umpamane De Muafiqul Maula De Evan mbok menawa benjang dadi bupati Banyumas, tetap adalah landasannya seorang ulama, landasannya adalah pinter agama. Umaro jangan jauh-jauh dari ulama. Syukur-syukur kaya Gus Yasin, syukur-syukur kaya ya, ya ngurung dadi apa-apalah, ngapa-ngapane ibune lho. Wis apalah-apalah De Evan De Muafiqul Maula, wis besuk dadi apalah-apalah sing apik-apik, tetep jangan sampai melepas perkara agama, minimal dekat dengan para kiai, dekat dengan para ulama, pin mlaku sak mlaku dibimbing oleh para ulama, para kiai, pin kabeh-kabeh ketemune penuh barokah. Amin Allahumma ya Robbal. De Evan De Muafiq carane dadi anak soleh sing patang perkara, alamate anak soleh sing patang perkara, siji alus ngendikane, loro mulyakna wong tuane, telu welas asih karo dulur kanca batire, nomor papat ngamal landasan dengan ilmu ne, karena amal tanpa ilmu hasilnya coro mbah yen opo, akmaluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ibadahe sia-sia. Sarang-sarang dere solawatan bersama grup hadrah simtudurar, muka-muka barokah. Allahumma nadane sepiro ngalamate anak soleh sing patang berkara. Aja keduren ya, ngonyong ketekek-tekek yanu suara lewian. Ya dan, aduh orang niat gawe kopi panas banget nih. Nois, anggapailah. Kira-kira orang ya dibungkus. Alamate anak soleh iku papat
batane mukmin anut ing syariat kang adhein lisane alus ngendikane kapindho mulya agen ing wong tuane alamate anak saleh iku papat badane mobil anut ing syariat kang adhein lisane alus ngendikane kapindho mulya agen ing wong tuane kang adhein lisane alus omongane kapindho mulya agen ing wong tuane ya Rasul kita
muka kita bisa melampai melampai dunia akhirat. Ya Rasulullah salamun alaihi ya ganjel tu apal banget. Iku saking ulama awe pitu tok ganjel tok ganjel tok apal banget. Iku saking ulama awe pitu ora ngerti baca kang dadi jujur. Iku saking ulama awe pitu ora ngerti jujur, muka-muka kita bisa melampaui dunia akhirat. Ranemu bila muka-muka kita bisa melampaui dunia akhirat. Ranemu lagi Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus kula matur sing sepele tapi banget ing penting kok iso gak bahaya ta. Suatu ketika kula ditekani karo orang tua, bapak ibu, nggawa mbah-mbah. Mbah Ulin iki aja kaget wong nyong sebutane akeh banget. Ana sing ngarani Gus Ulin, ya sing ngarani Dalang Ulin. Oke, ana sing ngarani Mas Ulin, patute, ana sing ngarani Om Ulin tekan Mbah be ana. Dan apa sampean ngomong-ngucap nyong Mbah blangkonan sih? Oh ya wek, oh ya wis. Mbah Ulin, iya. Penting aja takon nomor maring nyong. Ya, wis. Ana apa, Bu? Yen iki Mbah. Kulon jaluk dongane, dongane apa? Dongane jenengan kan landep, kok bisa ngomong kayak gue? Loh, sampean tau wulan-wulan, patang wulan kepungkur, jenengan kan ngaji nang desa Nikula. Iya. Terus, pengantenan Mas Ulin. Iya. Dan dongane jenengan cespleng landep banget. Apa iya kayak gue? Iya. Lah kok bisa bu, kayak kie. Jenengan petang bulan urung suwe lah ya, petang bulan urung suwe, nepi petang bulan ngaji nang ngene. Terus kepriwe. Acarane kan pengantenan. Iya. Lah dongane jenengan Pak Mas Ulin ku pengantenan. Dong ngopo pengantenan terus akeh, Bu. Apa ya Mas Ulin? Patang perkara. Sakinah, mawaddah, warahmah. Tambane ndang cepet meteng. Wis rusak akeh. Sakinah penuh ketenangan, mawaddah saling cinta karena Allah, warahmah diparing welas asih karo Gusti Allah. Urusan loro urusan menungsa siji urusan nih Gusti Allah. Lah sing nomor papat ke urusane wong lanang wadon loro niku kowe iki cepet meteng. Nggih. Dongane muga-muga pangantene cepet meteng. Muga-muga enggal duwe keturunan. Ijab kabul urung suwe wong bar ijab terus ngaji wengine. Nggih. Alhamdulillah Mas Ulin, patang wulan kepungkur sampean ngaji nang desane kula, jare dongane min enggal-enggal pengantene duwe anak, alhamdulillah patang wulan bojo sik wis babaran. Oh, berarti anu pengantin kreditan berarti ya.
Penganten cicilan. Oh iya iya iya. Oh berarti modal nabung kayak gue. Oh ala niku lembulane. Mulane kula nyuwun Mas Zulin. Nyuwun apa? Didongani. Ngapa, Bu? Kula niki lagi kelangan anak. Kelangan anak kepriwe? Ya gara-gara kula jamane mbe duwe anak kan kaget, ndelala nyong duwe anak kembar, bayi anak kembar, mergane nyong duwe bos nang kana Jakarta, akhire bayine sing siji digawa maring Jakarta. Lah, hukum angkat anak, ngadopsi anak boleh-boleh saja. Ndak masalah. Tapi, anak tapi ini Bu, penting, sepele tapi penting banget. Perkara silsilah, perkara nasab wajib diterang-terang nah dengan jelas. Mbok ngapa? Mbok nganti ada kalimat ikhtilatil ansab, yaitu percampuran nasab. Mbok nganti anak wadon sing mau niti pupu anak, mbok nganti malah jebule pacaran karo mahrome dewek, bojo karo dulure dewek. Silakan ndak masalah ngangkat anak, perkara ngadopsi anak ndak masalah. Tapi Islam memberi rambu-rambu. Nomor siji, perkara ayah angkat apabila kok anak perempuan sing diangkat kudu jelas, soale ayah angkat tidak bisa menjadi wali nikah, tetap kudu goleti wong tua bapak kandunge atau kaki kang rama atau pagede kang rama, sing penting dari jalur laki-laki. Terus yang namanya anak wajib dinisbatkan kepada ayah kandungnya. Ud'uhum li'abaihim. Yang namanya anak harus dinisbatkan kepada ayah kandungnya. Soalnya wis tahu terjadi, Kanjeng Nabi duwe budak belian, dimerdekakan oleh Kanjeng Nabi, didatekna anak oleh Kanjeng Nabi, sampai diworo-woro, kiye Zaid anakku lanang. Terkenal nang kon waktu semono nang Mekah Medina, bahwa Zaid putrane Nabi Muhammad, Zaid bin Muhammad. Tapi Allah membatalkan itu dengan kalimat ud'uhum li'abaihim. Yang namanya anak wajib dinisbatkan, dinasabkan kepada ayah kandungnya. Tidak bisa Zaid bin Muhammad, tidak bisa. Tetap Zaid bin ayah kandungnya. Siapa? Zaid bin Harisah. Kudu kepada ayah kandungnya. Niku Kanjeng Nabi pernah punya anak angkat tapi dibatalkan oleh Gusti Allah. Jangan dengan nama Zaid bin Muhammad, tapi kudu Zaid bin ayah kandungnya sendiri, Zaid bin Harisah. Apalagi nek anak wadon, anak wadon ayah angkat dengan anak wadon anak angkate tetap dihukumi bukan mahram. Jangan sampai ada anggapan lah wis kaya anak dewek, ora bisa. Kemudian cakmuk sekaya anak dewek ora batal wudu, ceres apa? Ayah angkat dengan anak angkat tetap membatalkan wudu karena dihukumi bukan mahram, karena tidak ada hubungan darah, karena tidak ada hubungan mahram. Yang nomor tiga, yang namanya anak angkat rawan kesombongan. Contoh, ana wong desa duwe bayi loro, sing siji digawa maring Jakarta dipupu nang wong sugih, wong nang blegedu pinter hebat, titelen retet hebat. Dia ketika besar akan lebih bangga nyeritakna ayah angkate daripada nyeritakna keluarga kandunge dewek. Maka yang namanya anak angkat, ngangkat anak biasanya rata-rata renajan ora kabeh rawan kesombongan. Tadi cerita tadi ada di Quran, ada di hadis, tapi nomor 4 Nun Sewu, ini pendapat dari Gus Baha. Pendapat ini jelas benar karena Gus Baha adalah ulama besar. Nomor 2, Gus Baha adalah jiwanya jiwa pemikir. Lah kulo kan jenengan ora tau mikir. Mikir pol ya mikir BLT. Mikir pol BLT. Contoh, Gus Baha tidak pati yang tidak terlalu setuju dengan yang namanya nopo ngangkat anak. Walaupun boleh, tidak masalah. Tapi kudu dijelas, nah, ke dulurmu kie, ke bapak kandungmu kie, ke ibumu kie, dulurmu kie, ke, pagedemu kie, bibumu kie. Kabeh diterang-terangakan, mbok nganti nanti ada percampuran nasab dikhawatirkan jebule anak angkat tersebut bojo karo mahrome
dewek mbojo karo dulur kandunge dewek. Kenapa? Kehilangan nasab keturunan, kehilangan silsilah yang sebenarnya. Mulane wajib ngangkat anak monggo, tapi kudu jelas ki anake sapa, diterangna maring bocah, maring keluargane kabeh ben padha ngerti sama-sama, apa paham sama-sama ngerti. Lah nek ketika sejak kecil sudah diangkat anak, maka para dokter, para sing ilmuwan psikologi mengatakan nidokna sing sebenarnya itu pada usia 6 sampai 8 tahun. Anak sudah siap menerima itu, tidak terlalu dini juga tidak terlalu expired kadalu warsa. 6 sampai 8 tahun di ngerteni ke bapak kandungmu, ke ibu kandungmu, ke dulurmu, siapa-siapa harus jelas. Soalnya nanti mbok nganti anak wadon bojo karo mahrome dewek, mbok nganti ada percampuran nasab, percampuran nasab utawa bojo malah jebule karo dulure dewek. Satu, nomor dua, yang namanya ayah angkat tidak bisa menjadi wali nikah walaupun ada kata-kata wis kaya anake dewek, ndak bisa. Nomor tiga, tetap membatalkan wudu. Nomor empat, yang namanya ayah angkat atau anak angkat atau ngangkat anak rawan kesombongan. Pasti yang dibangga-banggakan yang orang tua yang lebih kaya, orang tua yang lebih punya nama. Sing nomor lima, ini pendapat Gus Baha. Dari awal ngangkat anak niate bukan apa-apa, niate adalah sodako, nyekolah na bocah, gedek na bocah, atau untuk pemancing ben ngapa ben bojone yang mupu enggal-enggal duwe mongan ben ngerasak na rasane duwe bayi, ngerasak na duwe anak, mulane mupu bayi. Kan seperti itu, niate bukan apa-apa, niate tetap sodako. Tapi begini pendapat Gus Baha. Ketika anak dipupuk sejak bayi, anak wadon atau anak lanang, gede, digedek nanti tokona susu, tokona panganan, apa gede apik, main gagah bagus ayu utawane, kemudian bareng gede SMP, jaluk motor. Pak, nyong kan wis gede, wis kaya kanca batir, iya nak kepriwe, wis kaya anak gede we. Kulon jaluk anu pak kendaraan, sing rega pira lho seorosa sing larang-larang pak. Tapi ibu bapak saking senenge karo anak angkate, disubia-subia, ditemenane, wes tok tokona, rosa sing 5 juta, sing larang, 35 juta, cash kang dealer. Sing lampune kaya pesawat, rodane 8. Wah, luar biasa, wes pokoknya sing larang regane, milih. Akhirnya ditokona sing 35 juta. Padahal mung terima motor sing 5 juta ya wis apik banget. Sing penting surat-surat urip, kondisine sehat, bodine ya apik lah, ora pati cacat dan sebagainya apik. 5 juta wis oleh apik, gedene 10 juta wis apik. Oleh tarolah kata regane 40 juta, tarolah kata sing 10 juta wis apik banget. Dengan uang 40 juta atau dengan 10 juta bisa nungguna sing penting motor asal apik. Atau mung terima sub nyubia muliak na anak angkat, wong niatnya sodako, niatnya kan dari awal sodako ngangkat anak. Dengan uang 40 juta dipotong 10 juta sing kenang go tuku motor asal motor, berarti ngirit 30. Dengan uang 30 juta bisa nguripi anak yatim piatu pira. Dengan 30 juta bisa nukuk na pirang ton beras nggo nguripi fakir miskin duafa sedesa. Dari awal niate sodako, tapi dengan uang 30 juta ngirit kang 40 dikurangi 10 juta gari 30 juta, padahal bisa ngirit 30 juta. Dengan uang 30 juta ini bisa sodako maring sapa bae, maring fakir miskin, maring yatim piatu sedesa, cukup 30 juta, bahkan turah lebih. Padahal yang namanya ngangkat anak tetap niatnya adalah sodako, karena tidak ada hubungan darah, tidak ada hubungan mahram. Wong nyatane ngangkat anak tetap dihukumi ajnabiyah orang lain, kecuali sing diangkat niku ponakane dewek sing ada hubungan darah. Tapi nek wong liya sing diangkat ya berarti hukumnya ajnabiyah. Kecuali sing diangkat ponakane kok urip nang kene bae, ponakan kene bae. Lah itu kan lilik dengan ponakan ada hubungannya mahram karena ada hubungan darah. Kecuali sing diangkat ada hubungan darah, monggo ponakane dewek. Misalnya kan begitu. Ponakan atau apa sing hubungan darah. Tapi ini wong liya, mutlak wong liya tetap dihukumi ajnabiyah orang lain dan hukumnya bukan mahram. Berarti boleh dinikah karena hukumnya ajnabiyah orang lain, kan begitu. Pramila
ini penting kita utarakan dari para ulama-ulama kita, wonten Gus Baha, Gus Kausar, Gus Rezalir Boyo, Mbah Munif Zuhri, Zuriya saking Giri Kesumo, ilmu-ilmu tadi kita aturakan, walau kolilan mugo-mugo reketang setitik, wonten manfaatipun Allahumma. Nadanya bayati sarang-sarang kita solawat bin malam ini miki diganjar grimis, mugo-mugo dadi pertanda sing apik tumrape sidah mulih Allahumma. القلب منتيم بطه النبي يا نبي بس أدم الحمد لله وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبي sing sae nama sing bagus let lahir bocah mas-mas calon suami
kuping tengen adzan, kuping kiwa iqomah mulane dadi wong lanang bujang sing sregep pak adzan mbok nganti kaya tangga-tangga kukulo nganti ana bingung nyatani nembe pertama adzan kok langsung ngadani anake kon adzan malah takbiran. Ya gara-gara ora tahu adzan. Sebelah kuping tengen adzan, kuping kiwa iqamah. Apa mungkui mas? Ora, dadane bayi digendong-gendong, dadane dielus-elus kue bayi ini digendong-elus-elus dadane diwacak nanopo. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadarak wa wadana anka wisraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak. Fa innama al-uzri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika faraghab. Faidai apa? Faidai adalah ben bocah mengko gedhe duwe apapun perkara digawe gampang karo Gusti. Lat pitung dina dijenengi sing apik aran sing sae ayu hasina ismahu nama sing apik nama sing sae monggo. Nomor 2 ayu zawijahu ida adroka sawise bocah wis gedhe ketemu jodoh wong tua wajib nikah na bocah. Ya wi ya. Nek wis nemu ida adroka nek wis nemu wong tua wajib nikah na bocah mbok nganti anake kawin lari. Ya kaya kesele kaya ngopo lek mlayu-mlayu ya. Sing nomor 3 ayu'an limahu alkitab, alkitab ae alquran, mulang Quran maring anak tugase wong tua minimal suratul Fatihah. Karena bocah pengko balik sing diwaca Fatihah sing wajib sedina sewengi ping 17 subuh Fatihah pindo. Ini yang wajib subuh Fatihah pindo, duhur 4, asar 4, maghrib 3, ngisap 4 di dalam sholatnya. Urung ketambahan sembahyang sunnah, Fatihah maning. Bareng donga, Fatihah maning. Khusus nggo wong tua, Fatihah maning dongak-dongak na wong tua. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mulane barokah menika khatmil Quran. Adik saya berdua menika lagi mewujudkan Pak Nislam nggih, Pak Nislam, Pak Safik, waladin salihin yad'ulah bersama Mbah Yai menika mencetak adik-adik kita di Sidamuli calon-calon ulama besar masa depan. Kanti sing penting paling utama adalah waladin salihin yad'ulah, anak-anak sing soleh-solehah. Anak mati ne wong tua besuk ora ketungul rebutan warisan tok, tapi kelingan perjuane wong tua, wong tua pada didongak-dongak. Nah nggih, alhamdulillah. Katuran pembawa acara Mas MC untuk memberikan Mbah Yai mimpin dungo. Katuran Mbah Yai menika kula turi dungo Mbah Yai sin Mbah Nabhan nggih. Napa Mbah Yai Najib sumangga katur kula nderek. Katuran Mbah Yai wekdal panggenan kula aturaken sacekapipun sumangga katur. Monggo katur nggih. Ting mriku napa ting mriki? Oh nggih, siap monggo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbik. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina wa habibina wa syafina dhakhrina wa maulana Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirin. Sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'ala ashabi sayyidina rasul ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syukirin, hamdan zakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la nusi sa'ana 'alaika anta kama asnata 'ala nafsik, falakal hamdu hatta tardha, falakal hamdu idza radita, falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal ardu wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. Allahumma inna nadu'afa faqawwina wa inna nazulala fa'izzana wa inna nafuqara fa'agnina. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah
Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wa nas'aluka tamamal afiyah wa nas'aluka dawamal afiyah wa nas'aluka syukur alal afiyah wa nas'aluka al-ghina 'anil nas. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dzurriyyatina wa jami'ata lamidina min ahlil ilmi wal khair, min ahlil Qur'an wal hadis, min ahlil futuh, min ahlil munuh, min ahlil fuhum, min ahli taqwa was salah, min ahli sihah wal afiyah, min ahli ta'ah wal ibadah, min ahli salamah was sa'adah fid dunya wal akhirah. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair wa saqwa fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina wa afu anna wa kun lana haitsu kunna ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa ahfadhum wa la tadurrahum wa waffiqhum ila dha'atika warzuqna birrahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tad'a lana dzamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la 'aiban illa satartah wa la maridan illa syafaitah wa la faqiran illa aghnaitah wala daynan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah ya laqaridun wala nasolah illa qadaitah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa dakhilna al jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wa salim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal min aqbalna bisirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tur nuwun ngarsanipun Rama Kiai Nabhan lan sedaya para ngalim kiai kawarang sumrawuh lepat kula pangapunten masyarakat sida muli. Apa kula pangapunten nggih Pak Punggih. Muga-muga berkah bejah slamet dunya akhirat. Allahumma. Lepat kula pangapunten matur nuwun wallahul muwaffiq ila khomitariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.